Lah, apa dikatakan Rasulullah? Hadis sing kula waca niku kadang-kadang nangis. Kula lak maca niku nangis biasanya ngombe banyu putih biasanya. Banyu putih dap garger. Oh sing seprit kae. Sakso. Rasulullah dawuh makaten Bapak Ibu rahimakumullah. Niki mumpung bulan surah hadis niki kula aturke. Apa kata Rasulullah? Wa inna ahadakum ya'malu bi amali ahlin nar. Fayakun bainahu wa bainaha illa dira'un fayasbitu alaihi alkitab. Fayamalu bi amali ahlil jannah fayadkhuluha. Ya Allah. Niki yang jadi penyemangat saya untuk ngaji mbak-mbak sarkem seperti tadi malam. Saya sampaikan kepada mbak-mbak di BSK itu. Lah aku ki bendino ngaji ning sarkem edap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin amma ba'du. Dumateng ngarsanipun tukang nyuguh wedang. Kula niku pun mboten ngombe manis. Kula mboten ngombe soft drink. Kula mboten ngombe la segar. Kula mboten ngombe Fanta. Kula mboten ngombe Sprite. Kula wis ramangan sego. Kula wis ramangan napa-napa. Jadi suguhanmu sakmene iki mubadir. Vokalisnya cangkeme iki nya. Pak PM kayak. Mesake kayak. Nah iki kowe le. HP ini matamu HP ini. HP ini dijaluk lho ya. HP-mu cross. Aku iPhone 7 bro. Cek. Iki setelane son mboten pas nih. Penak sone mas-mase wau. Kowe ya sok tahu aku nggo mic dhewe iki. Aku mau nggo mic wong niku kula wegah. Soale cangkeme mambu abab niku. Niki coba dipaskirin. Niki suarane tasih abot. Enteng tapi mboten metu suarane. Gede tapi mboten enten powere. Apa diwalik aku ngeson kowe ngaji. Dandani alon-alon, ayo cek. Nah, iki banter tapi ra ono powere. Kan ono kalane wong ngaji niku sone lirih tapi ono powere. Iki banter tapi ra ono powere. Dadi lak wong kelon ora suwe iki. Cek 1. Cek 1. Lah iki meh powere meh metu. Cek, nah, salah meneh. Cek 1. Cek 1. Base dicilikke. Cek 1. Bengunge kuwi diguak. Cek 1. Cek 1. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya,
Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten dalu menika kula panjenengan saged nderek pengajian wonten pendopo. Kula ya ora ngerti niki acara napa. Soale kok ning kono wayang kulit, ning kene dawane kaya ngene. Ki ana gambare Abah Lutfi barang. Niki temane niki dalu menika pengajiane. Al mukminu lil mukmini kaya salah masuk al mukminu lil mukmina iki ngajine nang ndi kae. Niku al mukminu lil mukmini kal bunyani yasuddu ba'duhum ba'da. Orang mukmin dengan orang mukmin yang lain seperti sebuah bangunan, sebagian menguatkan, sebagian yang lain. Kula nembe niki pengajian background-e kaya papan tulis nggih nembe niki. Doa bersama keutuhan bangsa sewelasan Ratib Kubro Al Habib Toha bin Hasan bin Yahya. Kok gambarnya Bib Lutfi? Aku suwe-suwe mau mendasku ya. Pondok pesantren, mriki pondok pesantren mriki nggih. Pondok pesantren Miftahul Huda. Kula dhewe jenenge Miftah, pondoknya jenenge ora Miftah. Ora Aji. Cepoko Jajar Piyungyang Bantul Yogyakarta. Ibu bapak rahimakumullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datuke para habaib, mbae Habib Lutfi ngoten. Kula wingi saderenge bidal haji kula sowan Abah. Jam 09.00 bar ngaji kula mangkat dugi Pekalongan jam 2 isuk langsung diajak teng studio. Abah niku lak senengane nglaras siiran nganggo organ macem-macem. Masuk studio ngantos jam 3:30 kula diajak mlebet kamar Abah guyon ngantos jam 5. Kula mantuk dina Jumat, dina Setu kula mangkat kaji. Nembe setengah bulan kula mantuk haji. Muga-muga sing rawuh dalu menika kabeh iso mangkat kaji. Amin. Lak mung ngamin tok ya ora mangkat kata. Kanjeng Nabi Muhammad niku dipun wastani maksum. Napa niku maksum? Maksum niku direksa sangka dosa. Dados mustahil Kanjeng Nabi niku tumindak aniaya. Mustahil Kanjeng Nabi niku tumindak dosa. Mustahil Kanjeng Nabi niku tumindak ino. Ora mungkin. Mila dipun wastani maksum. Dijaga dari perbuatan dosa. Kanjeng Nabi Muhammad tidak hanya sebagai seorang nabi, tapi juga sebagai seorang rasul. Bahkan sayyidil awwalina wal akhirin. Ini yang kemudian dicontohkan dalam cerita Nabi Adam alaihissalam ketika dikeluarkan dari surga. Begitu Nabi Adam medal saking surga, Nabi Adam di gua ngetan, bojone Nabi Adam di gua nyuwun sewu. Nabi Adam di gua ngulon, bojone Nabi Adam di gua ngetan. Bojone Nabi Adam namine Salah, Bu Adam. Perpisahan yang cukup lama antara Nabi Adam dan Siti Hawa, kira-kira 200 tahun. Selama 200 tahun Nabi Adam berdoa untuk bertemu dengan istrinya Siti Hawa. Tetapi selama itu pula doanya ditolak oleh Allah Ta'ala. Sampai satu kesempatan Nabi Adam alaihissalam teringat di pintu surga itu ada tulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang jenengan mboten pitados muga-muga kabeh sesuk iso mlebu surga iso ndelok tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mila menawi kanca-kanca selawat biasane digawe siiran judule Miftahul Jannah la ilaha illallah. Niku soale enten hikayate. Nabi Adam njaluk banyu putih sing panas. Bila perlu sak kompore. Nabi Adam kemutan, kok ana jeneng Muhammad ki sapa? Pisah 200 tahun ndonga ditolak karo Allah. Ya Allah, kula kangen bojo kula, prek dijawab. Ya Allah, kula kangen kali bojo kula, mbel. Pokoke ditolak mawon iki.
Sampai 200 tahun kemudian Nabi Adam nembe kemutan teng pintu surga ana tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki ingkang dipun wastani Kanjeng Nabi Muhammad itu Sayyidil Awalin wal Akhirin, tuan pertama dan tuan terakhir. Tegesnya nopo? Nurnya Muhammad diciptakan sebelum Adam, tetapi penciptaan sebagai Nabi yang dan Rasul diciptakan terakhir setelah Nabi Isa alaihissalam. Maka dikatakan imam pertama dan imam terakhir. Fisiknya disian Adam, tetapi nurnya duluan Muhammad. Dan diciptakan terakhir fisiknya setelah Nabi Isa alaihissalam. Akhirnya nopo Bapak Ibu? Setelah 200 tahun, au kama qala, dalam riwayat lain 250 tahun mereka berpisah. Mlakule Nabi Adam ngetan, mlakune Siti Hawa ngulon. Wis nyanyi sak nggon-nggon ning dalan. Hidupku menyusuri jalan. Nabi Adam ya ngono ngomong karo Nabi Siti Hawa. Goleki Siti Hawa karo nyanyi lagune NDE kae. Dek kowe mbiyen janji karo aku nglakoni tresno suci kanthi ikhlas tekan mati ning nyatane ngapusi citra ati iki netes eluku mili deres ning pipi o a o e. Ngerti ra? Lak bocah-bocah iki lagune beda. Aku ngerti. Ora aku. Pancene kowe pabu nuruti simbokmu jare yen ra ninja ra oleh dicinta apa kaya ngene rupane wong kere lae. Akhirnya bareng 200 tahun niku Nabi Adam ngangkat tangan ndonga. Ya Allah, demi kemuliaan nama Muhammad yang tercantum di pintu surga, pertemukan aku ya Allah dengan istriku Siti Hawa. Langsung dapat balasan dari langit. Adam, selamat. SMS Anda diterima. Akhirnya apa? Nabi Adam ketemu karo Siti Hawa. Mergo dongane Nabi Adam dimulai dengan menyebut asma Muhammad. Maka disinilah kemudian dikatakan tidak akan tertolak sebuah doa manakala dimulai dengan membaca sholawat. Maka kalau Bapak Ibu membaca sholawat nariyah yang bagi orang Wahabi ini sholawat sesat. Kenapa? Karena mereka tidak memahami nariyah. Ada kalimat yang berbunyi watuqda bihil hawaij watunalu bihir raghaib wa yustasqal ghamam. Mereka mengatakan kita musyrik, kita sesat. Ya, melonyoh cangkemku. Mereka mengatakan ini musyrik, mereka mengatakan nariyah itu sesat. Soalnya apa? Gara-gara ada kalimat niki watang fariju bihil bihine niki lho. Bihil kurab watu kedo bihil hawaij. Mereka salah. Seolah-olah dengan sholawat nariyah itu kita meminta Nabi Muhammad. Salah. Kita hanya minta Muhammad sebagai wasilah untuk memberikan syafaat kepada kita, supaya Muhammad juga membantu kita memintakan kepada Allah supaya doa kita diterima oleh Allah, supaya hajat kita dikabulkan oleh Allah. Maka waktu kedobil hawaid dengan Muhammad, Tuhan tolong hajat kami dikabulkan. Lah wong-wong Wahabi kira iso paham model ngoten niku. Biasanya wong-wong Wahabi kuwi salah paham utawa pahame salah. Salah paham utawa pahame salah. Biasanya umpama gelem ngaji tanpa guru, umpama ngaji karo guru biasanya ora khatam. Akhirnya apa? Dolane kurang adoh, turune kurang bengi, kopine kurang kental. Mila senengane nyalahke wong liya. Mila lak wong Wahabi iki diarani, ayo salah apa? Ayo rutinan rotib kubro. Kuwi misuh-misuh meneh. Kuwi amalan apa kuwi? Ayo amalan manakipan, kuwi bingung meneh ngopo kok dadak nyerip maca sejarah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mumet meneh. Mila wong-wong ngoten niku mboten digagas, kula mboten ajeng bahas niku, tapi bahas Muhammad niki wae. Waktu kedobil hawaij.
Inilah hebatnya nama Muhammad. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, apapun hajat jenengan, tolong mulai semua permintaan dengan membaca sholawat. Duwe bocah-bocah kok nakal, turu leboni kamare cekel sirai, Allahumma alihmul kitab, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma alihmul kitab. Ya Allah, jadikanlah dia anak yang paham dengan kitabmu. Al-Fatihah, sholawat Fatihah. Bapak nggih ngoten, duwe bojo kok cangkeme cerewet, gampang. Gampang. Leboni kamare, cekel cangkeme. Wah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kula ikhlas duwe bojo kados niki Gusti, tapi kula ora seneng yen cangkeme cerewet. Al-Fatihah. Tendara. Kok di Fatihai ora trimo, ora rampung, gampang. Tambahi Yasin. Kaya ngono le, serun di bojo wi. Kagem calon bojo kula, sinten kemawon, sing penting wedok, Al-Fatihah. Pasti Allah akan memberikan calon terbaik untukmu. Iki lak rupa-rupa PHP to iki. Apa itu PHP? Perjaka hampir punah. Lah Muhammad itu segala-galanya, Imamul Anbiya wal Mursalin. Imamnya para nabi dan para rasul niku Muhammad. Tuannya para nabi dan rasul Muhammad. Tetapi kalau Anda lihat Muhammad sing wis dijatah surga, duwe kapling mlebu surga. Muhammad sing ra mungkin tumindak dosa. Tetapi setiap saat, setiap waktu dia masih mengucapkan kalimat ihdinas siratal mustaqim. Muhammad tidak pernah berhenti untuk meminta hidayah Allah. Muhammad tidak pernah berhenti untuk meminta petunjuk Allah. Kenapa? Karena Muhammad mengajarkan kepada kita, tidak ada seseorang pun yang bisa menjamin Islam dan imannya di dunia ini kecuali Allah. Kula wangsuli, tidak ada yang bisa jamin. Apakah orang hidup dalam keadaan Islam, matinya pasti dalam keadaan Islam? Orang mesti. Apakah hidupnya dalam keadaan baik? Siapa yang bisa menjamin dia mati dalam keadaan baik? Tidak ada. Maka Al-Quran selalu mengingatkan kepada kita melalui mulut para khotib Jumat setiap kali Jumatan dengan pesan takwa. Faya ayuhan nas ittaqullah, ittaqullah, summattaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bertakwalah kalian semua kepada Allah, bertakwalah, bertakwalah, dan janganlah kalian semua mati kecuali dalam keadaan Islam. Ora ono le sing iso jamin. Gak ada. Kenapa? Karena lembaran sejarah, catatan sejarah mengajarkan kita soal itu. Kita lihat dalam masa Nabi Musa alaihi salam, ada seorang ulama terkenal namanya Bal'am bin Bawra. Kuwi wong ulama, cangkeme mandine ra umum. Saomong-omonge mandi. Kok pengajian udan mandek, udane mandek. Niku Bal'am. Kemarau, ya Allah kula njaluk udan, udan. Ana wong rabi puluhan tahun rong meteng, ya Allah, meteng mulih meteng. Niku Bal'am. Pokoknya seomong-omongannya mandi. Tapi Anda tahu, Bal'am bin Bawra mati dalam keadaan kafir, murtad karena kesombongannya. Mergo rumangsa ampuh, wani karo Nabi Musa alaihissalam. Ampuh iki Bal'am, mati kafir kok. Siapa yang bisa menjamin? Bal'am bin Bawra namanya. Zaman kekhalifahan Abu Bakar bin Khattab, ada seorang laki-laki namanya Rajal Unfuwah, delegasi sunnah. Ada orang yang ngaku nabi namanya Musailamah Al-Kadzab. Rajal Unfuwah ini diutus oleh Abu Bakar untuk mengingatkan Musailamah Al-Kadzab supaya sadar kembali kepada Islamnya Nabi Muhammad. Anda tahu Rajal Unfuwah mati dalam keadaan kafir, padahal dia delegasi sunnah. Sopo sing iso jamin? Apa rumangsamu kowe santri Cempaka Jajar mesti apik? Urung mesti. Urung mesti. Rajal Unfuwah delegasi sunnah. Bahkan mohon maaf, ada seorang pendekar perang zaman Rasulullah, namanya siapa? Ubaidillah Al-Jahsi. Endi ono perang mangkat dhisik dhewe. Dia mati dalam keadaan kafir. Kenapa? Karena kecintaannya minum khamr. Sopo sing iso jamin?
Maka ibu-ibu yang suaminya gemar minum alkohol, waspadalah, waspadalah. Jangan sampai malah bikin paguyupan, pangunci. Apa kuwi? Paguyupan ngunjuk ciu. Gak ada yang bisa jamin. Makanya kamu jangan mengatakan aku wis seneng karo Rasulullah, aku wis hadrowan, aku wis solawatan, aku mesti mati dalam keadaan baik. Tidak ada yang jamin. Apa meneh seragam urung lunas, urung jamin. Hati-hati. Makanya apa? Rasulullah mengingatkan kita dalam sebuah hadisnya niki nyuwun sewu kula niku lak maca hadis niki kadang-kadang nangis. Saya pahami, saya pelajari, saya mengerti, kula nangis maca hadis niki. Rasulullah jauh hari mengingatkan kepada kita apa? Dua kutub yang berbeda, dua hal yang berbeda. Aja mok sawang akekku mesti apik. Copot wae. Muga-muga lali mbahmu kuwi, muga-muga lali. Wong akeke dicopot tok, muga-muga lali. Ora ana akek ning kene iki ora ana ning Bantul ini. Ora ana. Tulisane apa, Le? Tulisane apa? Codot matamu, codot ngawur. Iki wong kene cangkeme atos iki. Apa tulisane, Le? Muhammadur Rasulullah. Iki kenang-kenangane wong Arab iki. Lah, apa dikatakan Rasulullah? Hadis sing kula waca niku kadang-kadang nangis. Kula lak maca niku nangis biasanya ngombe banyu putih biasanya. Banyu putih dap garger. Oh sing seprit kae. Sakso. Rasulullah dawuh makaten Bapak Ibu rahimakumullah. Niki mumpung bulan surah hadis niki kula aturke. Apa kata Rasulullah? Wa inna ahadakum ya'malu bi amali ahlin nar. Fayakun bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbitu alaihi alkitab. Fayamalu bi amali ahli jannah fayadkhuluha. Ya Allah. Niki yang jadi penyemangat saya untuk ngaji mbak-mbak sarkem seperti tadi malam. Saya sampaikan kepada mbak-mbak di BSK itu. Lah aku ki bendino ngaji ning sarkem edap. Kamu tahu mbak-mbak sarkem itu pekerjaannya apa? Dodol gembus mbahmu sok tahu. Mbak-mbak sarkem itu pekerjaannya dodol kroto. Apa kuwi? Pakan manuk. Wa inna ahadakum fayamalu bi amali ahlin nar, dan ada di antara kamu kata Rasulullah yang telah melakukan amalan-amalan penduduk neraka, fayakun bainahu wa baina illa dhira'un, sehingga jarak dia dengan neraka hanya 1 meter kata Rasulullah. Niki penghuni amalannya amalan neraka nih. Sehingga jarak dia dengan neraka itu cuma 1 meter tok. Jadi sagasan meneh niku neraka nih. Tapi apa kata Rasulullah? Fayasbitu alaihil kitab. Allah mendahului catatan takdirnya. Fayamalu bi amali ahlin nar. Di akhir hidupnya dia melakukan fayamalu bi amali ahlil jannah. Di akhir hidupnya dia melakukan amalan-amalan penduduk surga. Fayadkhuluha, maka Allah memasukkannya ke dalam surga. Niki awalnya wong ngelek bosok, kurang 1 meter meneh wis nyemplung neraka. Tetapi apa? Catatan takdir merubah hidupnya. Di akhir hidupnya dia melakukan amalan penduduk surga dan Allah memasukkannya ke dalam surga. Tapi kita juga diingatkan oleh Rasulullah, wa inna ahadakum ya'malu bi amali ahlil jannah, dan ada di antara kamu yang melakukan amalan-amalan penduduk surga. Fayakun bainahu wa baina illa dhira'un, sehingga jarak dia dengan surga hanya tinggal 1 meter. Jadi sagasan meneh mlebu surga niki. Ler surga niki. Surga niki. Sagasan meneh surga niki. Tetapi apa kata Rasulullah? Fayasbitu alaihil kitab. Catatan takdir mendahulinya. Fayamalu bi amali ahlin nar. Di akhir hidupnya dia melakukan amalan-amalan penduduk neraka. Fayadkhuluha, akhirnya dia masuk ke dalam neraka. Naudzubillah min dzalik. Sing nomor 1 wau, sing pertama wau.
awale amalane amalan neraka tapi meh mati amalane surga akhirnya mlebu surga. Sing nomor loro awale amalan surga tapi akhirnya amalan neraka dia dadi mlebu neraka. Enggak ada yang bisa jamin, Pak. Siapa yang bisa jamin? Ayo. Contohnya Bal'am bin Bawra, Rojal Unfuah, Ubaidillah Al-Jasi. Bahkan seorang tukang adzan yang diceritakan oleh Imam Al-Qurtubi dalam kitabnya, 5 waktu sehari di dalam sholat dia mengumandangkan adzan. Setiap datang waktu sholat dia yang mengumandangkan adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tukang adzan. Lak cara bahasa aku mbiyen James Bond, jaga masjid dan kebon. Tukang adzan. Tapi apa? Satu ketika dia adzan di atas menara. Kalau sekarang menara untuk naruh speaker, dulu menara untuk tempat mengumandangkan adzan. Seperti Bilal bin Rabah di zaman Rasulullah Muhammad SAW. Begitu adzan, di bawah ana cewek liwat, set, matane ndelok. Wow. Sehingga apa yang kemudian terjadi? Begitu selesai adzan dia turun, ceweknya dikejar, set, ditakoni, "Dek, aku seneng karo kowe." Apa jawabannya sing itu? "Sorry Mas, kita nggak bisa." Kenapa? Karena kita beda agama. Aku wong Kristen, kowe wong Islam. Kita nggak bisa menikah, Mas. Sing lanang ngoyak mergo matanya sudah terpikat, tai kucing rasa coklat. Yo ya, pokoknya aku kudu rabi karo awakmu, apa syaratnya? Dijawab sama perempuan ini, "Gampang Mas, tinggalkan agamamu, kamu masuk ke dalam agamaku." Akhirnya apa? Sing lanang niki murtad, mlebu Kristen, mlebu Nasrani. Maka mereka menikah di gereja. Setelah selesai menikah, mereka mau melakukan honeymoon malam pertama. Munggah ning dhuwur omah, delalah kepleset tiba mati. Kelangan Islam urung nganti jike-jike. Siapa yang bisa jamin? Maka kula matur kali ibu-ibu sing biasa nderek ngaji kula teng pundi-pundi niki belum ada jaminan. Ngalor ngidul jenengan nyewa sepur bayar 10.000 itu belum jaminan. Lah sing melu ngaji urung jaminan apa meneh sing ora tau ngaji. Enggak ada jaminan. Napa Gus Miftah ki pengajian malam minggu paling jamaah kaya malam minggu wingi akeh kaya ngono niku. Setiap 8 dina pisan jamin kuwi nyelametke Gus Miftah dereng. Gak ada yang bisa menyelamatkan. Maka pentinglah ngaji itu seperti ini. Pentingnya majelis itu ini. Kenapa banyak majelis dan perlu kita hadir? Karena itulah taman surga. Maka Rasulullah mengatakan, "Idza marartum biryadil jannah farta'u." Apa kata Rasulullah? Ketika kamu melintasi taman surga, maka kamu singgahlah. Ning dunya iki wis ana taman surga. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wa ma hiya riyadul jannah?" Taman surga niku napa Rasulullah? Qala, beliau dawuh, "Khilaquz zikri wa majalisul ilmi." Napa niku taman surga? Majelis ilmu lan majelis zikir. Tegese napa? Kata Rasulullah, ketika ada taman surga singgahlah. Maka kenapa kemudian kalau Anda masuk Masjid Nabawi ada sebuah tempat namanya Raudhah. Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jinan. Kenapa tempat tersebut dikatakan taman surga? Karena Rasulullah mengajar para sahabat di tempat itu sebagai majelis ilmu. Tegese napa cempaka jajar dalu menika niki ketok mulyane mergo enten majelis ilmu dan inilah taman surga. Ning sing heran kula nyuwun sewu. Kadang-kadang wong niku diajak ngaji, monggo Bu mengken dalu pengajian teng cempaka jajar. Rotib kubro, jawabane napa? Kula ndereke mawon. Kuwi padha karo diajak mlebu surga, jawabe ndereke. Bajingan ra. Jadi Bapak Ibu, saya ditanya sama anak saya yang baru kelas 6 SD. Anak kula niku kadang-kadang takone aneh-aneh. Aneh-aneh anak kula niku. Bulan poso jam 3 sore adzan ngasar buka. Niku anak kula. Allahu Akbar buka padahal ngasar. Lih iki cek ngasar ngopo kowe buka? Nuwun sewu Bah, kula mboten saged bedake antara adzan maghrib lan adzan ngasar. Terakhir pas kula ngaji bodo wingi teng Taiwan kali anak kula teng Taipei niku. Anak kula takon ngeten, "Bah,
Apakah semua ini membuat Abah bahagia? Enggak. Bah, Abah nu kan pun dititipi kali Allah napa-napa. Kula dicetani kali Bunda, biyen Abah kerene ra umum, saiki iso duwe apa-apa. Napa itu bisa membuat Abah bangga? Enggak. Abah dititipi rumah, apakah bangga dengan rumah? Enggak. Kenapa? Kenapa saya harus bangga dengan rumah? Wong Islam ki kudu sugih tapi tidak boleh cinta dunia. Saya enggak pernah bangga dengan rumah. Sak gede-gedene omah kados niki umpamane. Turu wis dienggo mung 2 meter ping 2 meter kok. Nggih napa mboten? Nggih. Apa bedane manten anyar karo manten lawas? Bedane siji lho, lak manten anyar kuwi amben 2 meter kekamban, manten lawas amben 5 meter. Kurang ombo tak kandhani. Tidak membanggakan. Apakah Gus Miftah punya kendaraan, punya mobil, numpak motor sak pitri? Enggak membanggakan. Karena saya sering matur, mobil itu tempatnya di garasi bukan di hati. Artinya kalau mobil kita ditabrak orang yang rusak, cukup mobilnya, hatinya nggak ikut-ikutan rusak. Nggak boleh kita bangga dengan mobil. Apakah Gus Miftah bangga dengan bangunan fisik di pondok pesantren? Enggak. Yang membuat bangga napa duwite? Mboten. Mila kula pengajian ra tau mikir amplop. Soalnya napa amplop niku tanggung jawabnya panitia. Enggak perlu dipikir. Toh ana Pak Polisi, ana Pak Kapolsek, beliau mengatakan ngundang kiai ra diamplopi melanggar KUHP pasal 378. Penipuan. Diamplopi ning sangune titik 352 KUHP, perbuatan tidak menyenangkan. Panitane memedase. Lantas yang membanggakan apa, Pak? Anak saya tanya. Ini malam setelah pengajian di Taipei yang kemudian saya dengar berita Pak Bugiangso meninggal itu. Anakku lah takon, yang membanggakan apa, Pak? Nah, yang membanggakan bagi Abah bukan rumah, bukan bangunan fisik pondok, bukan mobil, bukan kendaraan, bukan motor. Walaupun saya penggemar motor gede, neng aku ora bangga li. Aku kan duwe motor nang kene mong tak ngituku iwak asin ning pasar kok. Gleleng banget aku. Wong gleleng tuku iwak asin nganggo Harley gagah, Bro. Saya cuma pengen mengatakan, ra ono apa-apane kaya ngene. Apa to sing dibanggake gitu. Alhamdulillah Gus Miftah kamu mobilnya apik. Niku namung fasilitas mawon. Kula ngaji ning Ponorogo, kula ngaji ning Pekalongan, ngaji ning Tulungagung, mosok numpak sepur. Ya ora pantes ta. Atok. Lah tekane kapan? Numpak odong-odong. Itu tidak membanggakan. Tapi napa yang membanggakan? Kula dikandani kali Abah kula mbiyen, "Le, saoke-oke duitmu, saoke-oke bondomu, mubadir yen kowe ra iso ngopeni jamaah, ra iso ngopeni umat, ra iso ngopeni santri." Itu yang membuat saya bangga. Mila nyuwun sewu niki, padha-padha duwe pondok pesantren karo dalu menika, pondok pesantren Miftahul Huda niki. Ora usah wedi. Ora usah wedi. Apa meneh dengan duwe pengajian umpama niki rutin. Ketika pengajian itu berlangsung, Allah mengatakan tatanazzalu alaihimul malaikat. Allah ngutus malaikat rawuh dalu menika. Niki malaikat rawuh kabeh. Apa pesan Allah kepada kita melalui malaikat? Alla takhafu wa la tahzanu. Ojo wedi, ojo susah. Bahkan di akhir ayat itu Allah mengatakan apa? Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ora usah ngarep-ngarep surga, tak wenehi kata Allah. Tak siapke kok ngopo. Maka saya nggak punya keraguan sama sekali ngopeni jamaah, ngopeni majelis, ngopeni santri. Lah sing kanca-kanca Al-Kindiliyah niki mesti do ngerti. Sing wingi malam Minggu tindak pondok Limon, ngacung. Sing malam Minggu tindak pondok niki jamaah groso niki. Niku nyuwun sewu. Dari awal saya dikatakan orang gila. Wong kentir kan Miftah. Pengajian di lingkungannya wong Nasrani. Islamnya kabeh Kamandiyah. Muhammadiyah kok Kamandiyah. Tangga kula niku lak Muhammadiyah. Islamnya Muhammadiyah, mayoritas Nasrani. Tangga kula kuburan. Mila selawasane kula ora tau padu kali tangga kula. Maksudnya aku nek-ngonekke kijing lah mungkin. Saya ceritakan kemarin di pondok malam Minggu Pahing. Pas bintang tamunya Nasi Daria dari Semarang. Insyaallah benjang Oktober Milad. Saya sampaikan, Pak PM, saya waktu itu mau pengajian pertama kali bikin mujahadah. Saya sampaikan kepada orang kampung, Arab diwangi monggo, ora diwangi aku rafofo.
Wis. Kula ajeng nggih pengajian niku, Bu. Kula matur kali bojo kula, "Bun, gawe snack 1000, konsumsi 1000." Kanca-kanca kula kiai niku do nyek kula SMS niku. Alah Gus, lingkungan mungkin Nasrani, tangga mungkin wong Kristen, Islami Muhammadiyah urung kenal karo mujahadah, dzikrul ghafilin Gusmi. Ora ana sing teko mbok rasa akeh-akeh. Pun, kula bismillahirrahmanirrahim, innal ladzina qalu rabbunallah tsumastaqam. Kula niati karena Allah nomor loro istiqomah. Kula nggih pengajian, Pak. Qadarullah. Pengajian pertama niku seneka mung pinten? Meh 3000 tak kandhani. Tangga-tangga kula wong Nasrani kabeh mendelik matane. Sing Muhammadiyah mulai bid'ah ge. Mujahadah bid'ah, sesat, neraka. Kula ngomong karo jamaah, "Cangkemmu, aku yang ngono kok." Konsumsi 1000 niku akhirnya kurang 2000. Akhirnya bojo kula mangkat ning pasar Setan. Borong roti sak bakule. Tuku kabeh aku. Alhamdulillah. Pengajian sudah jalan 5 tahun, besok ini milad mujahadah yang ke-5 tahun ini. Seperti Bapak Ibu tahu yang pernah tindak ke sana, tidak ada kota infak, tidak ada panitia, ora ono proposal dan lain sebagainya, melaku, Pak. Kenapa? Karena Allah sudah mengatakan kepada kita, Allah takhafu, miftahul huda, rasa wedi, innallaha ma'ana, Allah itu bersama kita. Mila jenengan ngoten niki pengajian umpamane ndelah diudani ora apa-apa. Niki mung nguji istiqomahmu. Kula niku mbiyen pelajarane saking pundi? Saking sekaten alun-alun. Ning sekaten niku bar maghrib nganti ngisak kuwi ana tausiah di sekretariat panitia. Padahal ora ana sing ngrungokke. Sing ngrungokke sapa ning alun-alun kene? Ning sekatenan kae. Aku ngaji ning stasiun sing dodol martabak lah, dolanan dermalem lah, tong setan, rumah hantu, apa meneh kae, onde-onde, martabak, ana sing ngenyang sempak, kotang. Waktu itu saya mikir, iki sing ngrungokke sapa? Kok kon tausiah? Kok kon mau ido hasanah? Ternyata nopo? Saya tanya sama panitia, iki kira ana sing ngrungokke napa to kok tetep ngundang kiai kon ngaji? Apa jawabane panitia? Kula ora gagas, Gus, ana sing ngrungokke apa ora. Sing penting tausiahe istiqomah. Lah tong setane wae istiqomah kok mosok ngajine ra istiqomah. Aku ki ndek pelajaran nang kuwi. Mila kok kula pas pengajian ndelah udan kok kula ora tahu kok susah bojo kula bah niki pripun. Masak sego 10.000 engko ora ono ora apa-apa. Umpama ora ono seteko segone dipangan dhewe. Ata ora entek pakake asu lah ya doyan. Umpama dalu menika seneke turah ora apa-apa, santriku akeh nyantai wae. Santai mawon. Milo alhamdulillah, Pak. Niki pengalaman sesama sharing sesama pesantren. Enggak ada ruginya, Pak. Kula niku alhamdulillah sampai hari ini santri ini nembe rong mujahadah niku 5 tahun, santri kula menembe mondok niku 2 tahun, masuk tahun ketiga niki. Niku nyuwun sewu, nembe santri 70. Semuanya saya bebaskan dari biaya. Free, gratis, ora ono sing ragat. Dipakani Gus, kula pakani. Gus Miftah rugi, mboten. Enggak ada ruginya. Karena ngopeni jamaah, ngopeni santri itu termasuk perdagangan watijarotan lang tabur, perdagangan yang tidak pernah akan rugi. Mila kok jenengan wani rotip kubro ngoten iki rutinan nyuwun sewu ngopeni jamaah. Wis to, mesti mlaku. Ora mlaku proteso karo Gusti Allah. Di demo Gusti Allah. Kowe ngopo ngayu malah. Ngopo ono wong ngaji malah. Delongap. Wangsulane ra enak blas. Ora apa-apa Gus, delongap-delongap dadi presiden kok. Mangane wanen kowe. Jadi semua, Pak, yang menurut saya membanggakan, membuat hati kula niku seneng bungah niku mung siji. Ya kula ngopeni majelis taklim niku deloni kali ibu-ibu niku. Yang lain bagi saya biasa-biasa saja. Oh, meneh kaya udah pulau saniki ta. Kula wis ramangan sego, kula ramangan napa-napa, bendina mung poso, ndawut, ngrowot. Dadi kula niku belas wis ndek karep napa-napa. Mila kula iki rong tau kok ndonga ya Allah Gusti kula njaluk panjang umur, kula ora tahu.
Lah ngopo to kok dadak njaluk panjang umur wong umur kuwi wis dijamin dijatah karo Allah. Lah jatah kayak umur 20 tahun mati, dilut meneh kowe ya mati lho. Senajan to bendina ndonga njaluk panjang umur, wayahe mati ya mati. Aku ora tau ndonga njaluk panjang umur, jatahku umur 90 ya ora mati-mati le. Leh malah nangis iki ngopo? Jadi ora ana kok kula niku duwe rasa wedi mati. Napa meneh Al-Qur'an mengatakan, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Katakanlah sesungguhnya kematian itu yang kamu lari darinya akan menemuimu. Kematian itu akan menemuimu. Kowe mbok ndonga kaya ngapa, wantine diparani. Mbok wong ki ra duwe rasa wedi mati kaya kula. Wancine urung mati ya ora bakal mati-mati. Lho tenan niku mati niku lah rahasiane ana telu le. Sihir rahasia cara, loro rahasia tempat, telu rahasia wektu, ora ana sing ngerti. Mati syaratnya ra kudu tuwa, mati syaratnya ra kudu lara. Nomor 1 rahasia waktu-waktune kapan. Ora ana sing ngerti. Awan bengi esuk sore pantes kok. Awan pantes bengi pantes sore pantes. Waktune niku. Carane pripun ora ana sing ngerti. Nembe bar ngombe seprit sangka kiyaine mati ya ana kok ngono. Ana. Nembe hadroan mati mergo gegedan kopiah keduren ngono ku ya ana. Kaboyotan kopiah to ndase mumet umpama. Ora mesti sing tuwa dhisik kok. Mila senajan to Pak PM luwih tua daripada kula luwih nom daripada Pak PM. Bisa jadi yang mati Pak PM dulu. Amin. Sing nomor 3 rahasia apa? Rahasia tempat. Ora ono sing iso jamin. Apa Pak PM ki wong sarian mesti matine ning sarian? Ora mesti. Pak PM wong sarian matine iso ning sarkem, iso lho. Ya pas pengajian karo aku ning sarkem umpamane ngiringi hadroh karo milih-milih apa ngono mati. Napa Gus milih makan manuk Mbah? Napa Gus Miftah ki wong Kalasan mesti matine ning Kalasan? Ora mesti. Kula wong Kalasan iso matine ning Madinah umpamane, ora ono sebab. Ayo men ta cangkem-cangkemku dhewe ngapa? Allah. Maka Bapak Ibu rahimakumullah. Ora ana sing kula wedeni teng donya niku sakniki wis ora ana. Kula niku mung wedi lak wis mati ora duwe sangu niku mawon. Urung duwe sangu. Mila rikala Pak Amin Rais kula undang ngaji, tokohe Muhammadiyah niku ngaji teng pondok. Rene niku Bu nggih, Pak Amin Rais teko ning pondok lah Ibu. Amin Rais teko mujahadahan, Amin Rais tahlilan. Kula kali Pak Amin niku lak sami-sami prof. Amin Rais profesor, Gus Miftah provokator, sepadha lah pokoke. Ki ambake tanglet, Gus, napa Prof? Ini setiap 8 dino, iya, 35 hari sekali. Yang datang sebanyak ini, iya. Biayanya dari mana? Dari Allah. Ada kota infak? Enggak. Gus Miftah enggak rugi? Enggak. Tujuannya apa? Cuman satu, Prof. Napa? Umpama kula ki sesuk mati, pengajian kula niki nuwun sewu ditakdirke kali Gusti Allah iso bertahan ila yaumil kiamah, istiqomah abadan abidin ila yaumil kiamah. Umpama kula mati saben 8 dina jamaah kula mati khai kula kirim donga kagem kula almarhum Miftah Al-Fatihah, almarhum Miftah Al-Fatihah. Apa kula ning kubur ra seneng Bu? Apa kula ora guyu ning kuburan niku? Apa kula ora mesem cengengesan dhewe kaya wong kentir ning jero kuburan kae? Loh niku tenanan. Loh akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengajarkan kepada kita doanya orang hidup diterima oleh yang mati kok. Lah wong rasa-rasa dirang wong akeh, wong 7.000 wong 8.000 ning pondok niku. Ora usah ngomong lah pas akeh banget sampai 15.000 niku ora usah. Minimal wong 7.000 wong 8.000 rutin setiap malam Ahad Pahing niku. Umpama saben mujahadah kagem mualif dzikrul ghafilin malam Ahad Pahing, bar Gusmi kula difatihai. Gusmi bare Gus Miftah. Apa kula ra seneng?
Mila napa kula sak nggon-nggon kok selawatan kali ibu-ibu nika. Malam Jumat ahli kubur buka lawang. Jalo kiriman sayat songko Al-Qur'an. Nanging wong donya ora gelem angirimi ahli kubur padha nangis brebes mili nangis. Apa ora Kiai ini Miftahul Huda cepaka jajar ki guyang-guyu ning alam kubur lak bendina di Fatihah. Ayo tak takoni, lah aku esuk mati kowe Fatihah aku apa ora le? Lah aku mati kowe ndongake aku apa ora? Ndongake. Ora mungkin, wong awakmu mati dhisik kok. Bu, itu yang mengganggu bagi saya. Makanya nyuwun sewu, saya tidak suka kemudian ada istilah niki mau ngaji ini pondok pesantren yang ngarepe maju. Ini soal kemudian pondok ini so maju banget nih. Apa? Ya, polo lo. Gak boleh ada ketakutan bangkrut mergo ngopeni jamaah. Gak boleh ada rasa takut rugi mergo ngopeni santri. Ora ono. Asyakku fir rizki sakku fir razik. Orang yang meragukan rizkinya berarti meragukan sang pemberi rizki. Sing kula critake kali ibu-ibu kula niku. Kula niku nglamar bojo kula ditolak kali calon maratuwa kula. Kula niku lak rabi mergo kepepet. Lho, ora kok mergo meteng dhisikno ya ora. Kok kamu curiga tion sama aku? Kepepet niku mergo kula sering dijaluki kan ngaji ular-ular manten, ngandani wong rabi tapi kula dereng rabi. Kula isin mila kepepet untuk segera menikah. Dilok kowe iki wong rabi kok wani ngandani wong rabi. Jenenge kula wangsulan, ya ora apa-apa. Buktine mbah kaum kae, urung tau mati mbudalke jenazah aku. Apa mbah kaum kudu modar dhisik lah ya ora to. Rupa-rupa mbah kaum iki ngene iki lho. Akhirnya kula ngelamar bojo kula. Begitu kula lamar, mertua kula niku nolak. Gara-gara kula takoni, "Kowe megawe doreng Mas?" "Dereng." "Kuliahmu men rampung?" "Dereng." "Kok wani ngelamar anakku? Sesuk anak bojomu mau pakani apa?" "Oh, nantang to iki." Langsung kula wangsulan. Calon mertua, rungokno kupingmu." Lho iki tenan kok mbel kepiye? Wani aku kok padake. Apa aku saiki duwe anak gadis ayu tak lamar aku ngomong ngono wani aku. Padakan. Lho batur. Calon mertua rungokno kupingmu. Asyakku fir rizki sakku fir razik dawuh Kanjeng Nabi. Orang yang meragukan rizkinya berarti meragukan sang pemberi rizki. Anda tidak bisa menjamin rezekimu luwih apik daripada rezekiku senajan to saiki aku nganggur. Nggih, sincah nom-nom. Carane ngono kuwi, Bro. Oleh kaplok cangkemmu. Calon maratuwamu. Urusan anak bojo kula sesuk mangan napa niku mboten urusan kula. Urusane Gusti Allah. Kula niku namung sak madya dititipi kalih anak bojo. Kula ora kena ragu kalih rezeki anak kula. Jenengan calon maratuwa kula kudu paham, kudu ngerti. Apa le? Wong rabi kuwi mbukake dalan loro, siji dalan rezeki nomor loro dalan bayi aku. Maratuwa kula ingah ngene. Lah saiki karepmu kepiye? Ya kula dirabekke saniki. Malah ngomong ngoten iki kula kelingan. Ya saiki ngene mawon bapak ibu jenengan maune ra basa dadi basa. Dadi kasane iki bapak ibu kula niku kula basa. Saiki ngaten mawon bapak ibu jenengan keng mriki. Tak takoni, "Lah keng napa melih, Pak?" "Ya kan lamar anak kula tenanan." "Apa rumangsane kula etok-etokan?" Wong lanang kuwi gadah hak nikahke awake dhewe, beda karo wong wedok kudu ana waline. Lah saiki karepmu napa? Pokoke kula kudu dirabekke bulan ini juga daripada terjadi hal-hal yang diinginkan. Ustadz juga manusia. Ngolah sampai ana berita bojone Ustadz meteng dhisik lah ya. Ndelalah pas bulan Suro. Kula kelingan niku pas bulan Suro, kula nglaman niku pas bulan Suro. Mertua kula wangsulan meneh.
Iki bulan suro ini. Wong Jawa kira kono ngrabekke anake teng bulan suro. Kula jawab, kula percaya kalih aturane wong Jawa, tapi kula luwih percaya kalih aturane ingkang Maha Kuwasa. Pokoke kula dirabekke. Mertua kula bingung waktu itu andilau antara dilema dan galau. Arep ditampa calon mantune kok ngeyelan. Ora ditampa kok bagus. Ya Allah. Guyumu sengak ki ngapa? Akhirnya apa yang terjadi? Kula rabi ning bulan suro. Ada masalah? Enggak. Malah beneran. Gara-gara kula rabi ning bulan suro sing nyumbang akeh. Soalnya napa? Ora ana barengane. Enggak boleh ada keraguan. Kalau toh kemudian dalam perjalanan awake dhewe iki ngurusi umat, Pak. Niki kula matur kali kanca-kanca pondok nih. Dalam perjalanan kita ngopeni umat, ngopeni santri, oke wong nyangkem, oke wong ra seneng, oke musuh, oke sing mitnah dan lain sebagainya. Itu bagian dari dinamika bagaimana Allah mau mendewasakan kita. Soalnya napa? Muhammad itu ketok sekti mergo oke musuhi. Lah Kanjeng Nabi Muhammad kira ana musuhe ra ketok sektine le. Ayo, Nabi Muhammad kita baca dalam sirah nabawiyah kok ketok ampuh banget, ketok sabare, ketok mulyane, ketok jujure. Soale napa? Mergo akeh musuhe. Lah ora ana musuhe ora ketok Muhammad niku. Sing kula contohke wingi teng malam Ahad paing napa? Ana wong bakul ember, mubeng ning Cempaka Jajar nawake embere. Dodol panci nawake pancine. Ember panci ngoten kata panci anti pecah anti bocor anti penyok. Begitu ditawak-tawaki wong sak Cempaka Jajar ana sing percaya Allah bakule mung Tony Boster watonmu ndobose banter. Allah bakule mung becak tanpa pir waton jeplak tanpa mikir ban becak tanpa pelek waton jeplak ra nganggo utak gajah diblangkoni ora sedep. Kok gajah diblangkoni kaya Gus Miftah ngawur. Oh ya beda. Apa bedane Gus Miftah karo gajah? Ya beda. Lah gajah kan ndase ana belalene. Gus Miftah belalene ana ndase. Begitu bakule panci niki ndelok ana wong kumpul-kumpul ning serambi pondok Cempaka Jajar. Ana wong akeh tak parani. Wis ora bengok-bengok meneh. Embere niku wau napa pancine niku wau ben wong-wong kuwi percaya iki anti pecah, anti penyok, anti bocor. Diantem keteng bathuke. Diyer, diyer, diyer. Begitu pancine embere ora penyok, ora pecah, ora bocor. Wong-wong baru percaya. Oh, embere anti pecah. Akhire nembe tuku. Wong percaya soalnya napa? Wis mbuktekke bilih embere niku anti pecah mergo pun diantem-antem ke bathuke. Senajan to bakule karo mringis-mringis kae. Ngoten lho. Lah, Kanjeng Nabi Muhammad niku ketok ampuh, Pak. Mergo akeh sing musuhi. Dimusuhi Abu Jahal, menang. Abu Lahab, menang. Abu Gosok, menang. Mergo dimusuhi menang orang kemudian oh Muhammad ki wong ampuh, Muhammad ki wong top. Bahkan Nabi Muhammad niku nate gelut karo nyuwun sewu. Apa lak istilah saiki ya tarung bebas WWF apa kae. Apa istilah saiki? MMA. Oh, McGregor. Oh, umpamane. Kuwi ahli gulat. Kanjeng Nabi niku ketok cilik. Tapi nyuwun sewu dengan kalimat bismillah Allahu Akbar. Kanjeng Nabi bola-bali diantemi apa begitu ngantem wong ahli gulat niki langsung mati kok. Ketok ampuhe mergo napa? Mergo dimusuhi. Nabi Musa niku ketok ampuh mergo dimusuhi karo Firaun. Lah ora dimusuhi karo Firaun, Musa yo ora ketok ampuh ngopo? Nabi Ibrahim ketok ampuh mergo dibakar karo Namrud. Lah ora dibakar ora ketok kebale Nabi Ibrahim mergo dibakar karo Nabi Namrud. Karo nyuwun sewu kali Raja Namrud. Dadilah awak mungkin gawe pondok pesantren ngopeni jamaah ngopeni umat. Kuwi difitnah, dimusuhi wong, ora usah kaget. Abah Lutfi bin Yahya Pekalongan. Kula nembe sowan yang kedua kalinya waktu itu diajak mlebu ning kamar. Ketemu kali Bib Hasim saking Indramayu, ada Bib Lutfi di situ, ada saudaranya beliau dari Indramayu. Begitu kula niku kan biyen kan jaman kula niku kere ra duwe apa-apa. Abah niku nyeluk kula mesti juragan. Ndi juragane gondrong mau.
Padahal zaman sakmene kula ora ndek napa-napa. Kula dilebokke teng kamar. Le rene mlebu kamar le. Begitu masuk kamar, awal-awal kula gawe mujahadah niku, beliau mengatakan apa? Le tak kandhani. Nggih, Mbah, sendika. Apa beliau sampaikan? Ra usah kaget. Hasute kiai kuwi luwih gede daripada hasute santri. Niki rahasiane. Dadi lak kiai sing musuhi kiai niku wis biasa. Polisi sing ora seneng ya polisi, apa meneh arep sekolah meneh. Kuwi jegal-jegalan, ora percaya takono polisi deh kae. Dalang musuhe ya dalang kok ngopo. Kiai musuhe ya kiai. Dadi lak ana wong gawe pengajian kok ana kiai ra seneng kuwi biasa. Lumrah. Lah ora ana musuhe malah ora serem. Ah, enggak menarik. Kudu ana sing musuhi ngono lho. Kula niku awale, Pak. Wow, pengajian kok ngundang artis. Loh, mereka salah. Artis niku ora perlu diundang gen kula teko. Teko dhewe. Jajal. Kula niku mbiyen ora percaya begitu pertama kali ditelepon kali Mas Anang. Waktu itu belum ada 1 tahun pengajian. Anang Asanti niku. Assalamualaikum, ini Gus Miftah. Iya saya. Sampean siapa? Saya Anang Hirmansyah. Oh, Mas Anang, gimana Mas? Boleh nggak saya ikut pengajian tempatnya Gus Miftah? Oh, boleh, silakan hadir. Tak pikir hoak. Tak pikir hapus-hapusan, ternyata nopo ngaten mawon untuk memastikan kula ngomong, Mas Anang nggak usah beli tiket, tak tuh kok ke tiket. Ketok gagah toh, mosok kiai kok nyelekut desa aku ya mah toh. Minta namanya tak belikan tiket. Nggih Gus, akhirnya saya belikan tiket. Teko tenan. Orang kemudian mikir, pengajian kok nekake artis. Padahal kula ora tau nekake niku do pengen teko dhewe. Janjenengan pirsani Bu Bar Anang Hirmansyah sinten malih teko. Masyaallah. Artis niku kaya kemintil-mintil niku ora diundang do teko. Sampai aura kasih sing kondang seksi kaya ngono kae. Ngaji nggon kulit. Ayu banget. Wah. Kowe rasa melu-melu. Lah kowe nyedaki ora kasih modalmu ora ono, modelmu pas-pasan. Marsanda ngaji, Desi Ratnasari, Ayu Azhari, Marisa Habjihan Fahira. Jajal. Yati pesek. Lah kula ngundang Yati pesek terus lha ngopo sing mancung yo ora ono. Akhirnya kok dadi fitnah anyar. Sing waune kula ngumpul ke jamaah jarene arepe ngeruk duwite jamaah, sudah terbantah dengan sendirinya mergo ora ono kotak infak. Wong wis isin dhewe. Kemudian ana meneh mergo Miftah arep nyalon bupati, kula ya ora nyalon bupati, dijalukke nyalon bupati kula ya wegah. Ora ana potongan kula bupati. Malah kula ngoten niku iso ngonek-ngonekke bupati. Lah enak to kula. Ayo. Difitnah macam-macam, mujahadah pengajian kok nekake artis apa ya patut dan lain sebagainya. Ora apa-apa, memang kudu ana sing nyangkem. Kudu ana sing ngelokke. Jenenge mawon wong ndelok kendel alok. Prinsipe napa? Sing ana niku wong susah ngomongke wong seneng. Dadi lan jenengan diomongke wong berarti sing ngomongke susah jenengan niku seneng. Ana niku wong gagal ngomongke wong sukses. Ana niku wong cilik ngomongke wong gedhe. Ana niku wong Cempaka Jajar ngrasani Pak Jokowi. Ora mungkin Jokowi ngrasani Cempaka Jajar. Sing dirasani apane kurang men gawean. Wong ning ngisor niku ngrasani sing ning dhuwur. Wong sing ning mburi ngrasani sing ning ngarep. Ora ana sing ning ngarep ngrasani sing ning mburi. Lho. Sing ning ngisor ngrasani ning dhuwur kae lho ngrasani. Wis pengajian ning ngarep tungkake dislonjorke. Orang rumangsani tungkake meletek-meletek. Ketoke jilbabe ireng ketoke. Sak janjane Kang, ngeten lho, rahasiane ngeten iki. Wong niku ora seneng karo wong liya iki oleh-oleh mawon asine. Umpamane kiyaine Miftah Huda mriki namine Pak sinten? Sing nyepuhi mriki sinten? Pak sinten? Ya umpamane jenenge sapa? Pak sapa? Pak Khaironi. Umpamane ana wong kaya kula ora seneng karo Pak Khaironi iki ora apa-apa. Umpama ngeten mawon sing tasih urip men rasane sing mati. Jenengan ra seneng kalih kula iki ya oleh, ora apa-apa. Yang tidak boleh itu adalah ketika memprovokasi orang lain untuk melakukan hal yang sama.
Maka Al-Qur'an mengatakan apa? Wa min syarri hasidin idza hasad. Lamun hasad tok jenengan hasud ki oleh. Sing ora oleh niku idza hasad. Idza hasad niku berarti ngajak wong liya supaya melu ora seneng. Kuwi jenenge memprovokasi. Kula niku ngaji ning Sarkem kalih kanca-kanca kula Laskar Jogja kalih bocah-bocah Laskar ora haji niku. Niku fitnahe ya Allah, mergo duwite akeh. Salah. Kula niku lak ngaji ning Sarkem kula nggawa konsumsi dhewe. Ora ana kotak infak kula gawake sego dhewe. Mereka nembung rukuh kula tumbaske rukuh. Gus kok kula dikeki rukuh, kula niku lak nggawa rukuh 200, wong jumlahe Mbak Sarkem niku 250. Ikhlas mboten Gus, kula ikhlas. Enten syaratnya napa mboten? Ora ana. Sing penting dienggo salat, aja dienggo lemek. Aku ya ngono to. Golap matamu, golap. Niku dadi fitnah, Pak. Begitu sore-sore mobil kula AB 605 MT diparkir ning ngarep kafe. Wah, kayak kiai ning kafe, padahal kula ngaji teng mriku. Macem-macem sak piturute. Soalnya kula ngomong kali mbak-mbak kafe, mbak-mbak Sarkem dan lain sebagainya, orang baik punya masa lalu, orang buruk pasti punya masa depan. Pasti punya masa depan. Balike teng hadis sing kula waca niku wae. Maka nyuwun sewu ora seneng ki oleh. Maka dalam rangka itulah kemudian dibutuhkan guru yang menjadi murabbi bagi kita. Kayak kelasnya Habib Lutfi, kayak kelasnya Gusmi, kayak kelasnya Mbah Dim, kayak kelasnya Abbas Arif Sragen, kayak kelasnya Mbah Maimun Zubair. Niku nyuwun sewu. Guru yang fungsinya tidak hanya menjadi seorang mu'alim, tidak lagi hanya menjadi seorang mudarris, tidak lagi menjadi seorang mu'adib, tapi juga menjadi seorang murabbi. Mila lak jenengan roti panika kadang-kadang Fatihah langan tentang wa ila hadrati murabbi ruhina. Orang yang menjaga ruh kami. Kuwi penting. Disinilah kemudian berlaku kaidah dalam kitab Ta'limul Muta'alim. Al ilmu bila syaikhin fasyaikhuhu syaiton. Ilmu tanpa guru, gurune setan. Allah. Bu. Tegese napa? Wong ngaji kuwi kudu duwe guru. Harus. Ora kena ora duwe guru nih. Ilmu tanpa guru, gurune setan. Salah milih guru, gurune mbahne setan. Guru nek mbahne setan. Boyok diusek-usek piuk duit. Piuk Kanjeng Dimas ora taat. Taat pribadi. Jajal awakmu. Oh, kepet. Rahmat apa? Kita butuh Pak murabi-murabi seperti itu. Guru-guru seperti itu. Mong sing kadang-kadang kula sayang kene iki nyuwun sewu banget kula matur. Napa? Ada penyakit di masyarakat nomor 1, pilih-pilih kiai. Kadang-kadang lak diundang ngaji, ayo Bu mangkat pengajian, dadak takon kiyaine sapa? Cocok apa ora? Niku penyakit niku. Lah wong tanggane dangdutan jenengan ora milih-milih penyanyi kok. Asolole mangkat kok buka titik. Oh A O E pan apa kae? Apa kae? Bojo galak pi lagune kae. Ya wis ben pancen bojoku galak. Oh A O E ngono senenge ra omong kok. Ayo. Ngopo karo kiai kok dadak pilih-pilih? Ingat Bapak Ibu rahimakumullah. Kiai niku gadah maziyah kiyambak-kiyambak. Soalnya nopo ingkang dipun wastani kiai niku la alladzina hum warasatul anbiya. Kiai niku ahli waris para nabi. Nabi niku warisane akeh. Nabi niku warisane macem-macem. Ana kiai sing oleh warisane Nabi Musa, kiyaine gagah. Ana kiai sing oleh warisane Nabi Sulaiman, sugih. Ana kiai sing oleh warisane Nabi Ayub, sabar. Ana kiai sing oleh warisane Nabi Yusuf, bagus kaya kula. Niku dhewe-dhewe. Ora ono dipadak-padake. Ora iso le. Lah, kita tidak boleh membanding-bandingkan kiai. Aku seneng karo kiai kae, ora seneng karo kiai kae. Aku seneng ngaji karo kiai kae, ora seneng karo ngaji kiai kae. Umpama to ora seneng tenan, ora usah
omongke dibatin mawon. Apa kiai kok gondrong blangkonan? Lah urusanmu apa? Aku tuku blangkon yo duit-duitku dhewe. Sing tak wadahi yo ndas-ndasku dhewe. Masalah buat lo. Ngoten lho Pak, kadang-kadang ini saya nggak seneng. Aku senengnya karo Habib Syekh, orang seneng karo Habib Kai. Kowe dadi Syekh mania yo ora apa-apa. Kowe lara gelem dadi Syekh mania, yo dadi yo mangkokan mania yo ora apa-apa. Tapi jangan kemudian membanding-bandingkan ora kena le. Kaya kula iki mantepe ngaji karo Habib Lutfi. Ya wis ora apa-apa tapi ora kena ngenyak Habib liyane. Soale napa awake dhewe iki derajate dudu Habib. Ngopo kok banding-bandingke Habib? Jenengan seneng karo Abah monggo, tapi jangan pernah menyalahkan Habib lainnya. Lah umpamane kelasé kaya bocah-bocah kula Laskar Jogja, bocah-bocah Laskar ora haji kaya yo bocah-bocah andalan kok. Aku senenge nembe karo Gus Miftah, mergo sing ngerti aku Gus Miftah. Mburimu sapa umpamane ngono. Ya ora apa-apa cah awam kok. Tapi lak kelasé awake dhewe sing bendina ngaji iki mbok ya aja ngono. Kula niku mbiyen ditawani kali kanca kula, Gus, yuk gawe fans club GM Mania, Gus Miftah Mania. Aku emoh. Engko lak kabeh ana mania saben kiai gawe mania. Kentekan jeneng mania kok. Khaironi mania, Cempaka Jajar mania. Apa meneh engko iki umpamane Keple mania. Wah. Entek kok jeneng mania kabeh. Ora kudu kabeh ngono kuwi ngene lho maksud gue. Seneng karo Habib Syekh, monggo. Ora seneng karo Habib Syekh, ora usah ngenyek. Seneng karo Abah Lutfi, monggo. Jangan pernah membanding-bandingkan dengan kiai lain. Kenapa Bapak Ibu rahimakumullah? Karena kadang-kadang kenapa kita harus punya guru-guru seperti ini? Karena banyak isyarat langit yang dititipkan oleh Allah melalui para kiai. Maka ada istilah weruh sadurunge winara. Kalau kayak contoh mungkin. Napa enten ajarane awake dhewe kudu merguruni? Ana kok. Al-Qur'ane dawuh kok. Fas'alu ahla dzikri kuntum la ta'lamun. Maka bertanyalah kepada ahli dzikir ketika kamu tidak mengetahui sebuah persoalan. Rasulullah mengatakan ittaqu firasatal mu'min fa innahu yangduru binurillah. Takutlah kamu dengan firasatnya orang mukmin karena mukmin itu melihat dengan cahaya dari Allah. Mila kadang-kadang nyuwun sewu kiai niku omongane bener. Urung kejadian men kadang wis ngerti Pak Kiai. Pak Polisi. Ngerti. Contoh. Al-Maghfurlah Kiai Hamim Jazuli alias Gusmi. Sing duwe amaliyah mu'alif tunggal Dzikrul Ghafilin. Kula pas haule mriko yang tahun kemarin. Haule niku hari kedua hari Idul Adha. Kula mriko. Ana polisi, tapi tak jane mboten polisi niki banpol, bantuan polisi. Sikile mung siji. Nganggo egrang niku. Begitu ki ambake mantuk. Gus Robert Kiai Tijani Robert Saifun Nawas niku putrane Gusmi nomor 3. Miftah. Napa Gus? Kowe ngerti ra? Wong iki mbiyen zamane Gusmi sikile genep. Lho, kok saniki mung siji napa? Ceritane pripun? Iki wong biyen zaman sugenge ketemu Gusmi. Karo Gusmi ditakoni, "Le, napa Kiai? Umpama sikilmu dijaluk Gusti Allah siji oleh apa ora?" Umpama sikilmu dijaluk Gusti Allah siji oleh apa ora? Dijawab kali bocah niki, "Nggih angsal mawon, Kiai, wong niki kabeh nggih namung titipane Gusti Allah." Dijaluk kowe ikhlas? Insyaallah kula ikhlas. Mulih numpak motor ning tengah dalan tabrakan. Dar. Wong kene iki cerita, malah ana sing liyer-liyer kok. Ya tak getakno. Ana arene. Apa ono maksud aku kaya wong tua nyritani anake ngono lah ya ora, malah liyer-liyer. Kaya manggap aku tukang cerita. Hati-hati, an-naumu akhul maut, tidur itu saudaranya mati. Kok kula ngaji jenengan ngantuk berarti pengen cepet-cepet mati. Wes ini pluak numplak matane. Akhirnya apa Pak? Ning dalan tabrakan nih. Der. Beto teng rumah sakit. Ternyata apa? Dokter angkat tangan. Tidak bisa disambung. Tidak bisa diobati, harus diamputasi. Dokternya ngomong kali pasien ini, jamaah Gusmi ini, nyuwun sewu Mas, kula badhe matur.
Tapi mboten kepenake. Cangkeme sapa to kae? Kodhok. Ketok kodhok lanang niku, kodhok lanang niku. Akhirnya napa? Kula badhe matur, Mas. Matur mawon Pak Dokter enten napa? Kok ketoke mboten kepenak. Nyuwun sewu nggih. Sikile jenengan wis reso didandani. Kudu dipotong, diamputasi. Mas niki malah guyu. Mikire stres. Lah napa Mas kok jenengan guyu? Ah kula mboten susah kok. Lah napa? Wau Gusmi pun sanjang pun dawuh oleh ora sikil kula dijaluk siji karo Gusti Allah. Oh ternyata maknane niki kula kecelakaan sikil kula kudu diamputasi. Kuwi lho Kiai. Aja nyepelekke jenengan. Dadi kelakon omongane mpun ngerti saderenge kejadian. Insyaallah. Dan kadang-kadang omongane Kiai niku ora mlebu nalar. Ora mlebu nalar. Kiai Mlangi sama kami sampingi Mbah Nuriman. Mbah Nuriman niku Kang Mase Sultan Agung. Kang Mase raja pertama Yogyakarta. Tapi Kiai Mbake mboten pengen dadi raja, malah dadi kiai teng Mlangi. Mbah Nuriman. Nama aslinya Kiai Haji Sandio. Makame teng Masjid Patok Bumi Mlangi. Samping ini kok ana wali mastur. Lah cara Bib Lutfi namine wali mastur. Wali niku lah macam-macam, ana wali mastur, ana wali masyhur. Wali mastur iki wali tertutup ora ketok. Lah kaya Habib Lutfi niki kelasnya wali masyhur, wali tapi kondang. Niki nyuwun sewu ana jamaah moro sadurunge subuhan. Kiai, apa? Sapi kula ilang. Wong biyen niku kelangan sapi. Niku lapane nggih Kiai. Sing sabar le. Sabar pripun sapi kula mung siji kok sabar. Sabar. Sabar enten watese napa mboten ora ana, sabar kira duwe wates. Wong sing duwe wates mung kulon praga. Ya wis le ayo melu salat, subuh salat. Allahu Akbar, rampung salat dipikir Kiai ini wis lali. Takon meneh. Kiai sapi kula pripun? Oh kelingan to kowe. Wis ngene wae. Wis kana mulih kowe tuku obat urus-urus. Obat urus-urus niku nyuwun sewu. Obat men iso ngising niku lho. Lah ora nalar tuh kelangan sapi malah kon tuku obat sing iso ngising. Lah cara teng dokter sakniki namine obat pencahar. Namine urus-urus. Nggih Kiai, mergo percaya karo Kiai sami nawa atona sendika dawuh Kiai. Akhirnya kondur mampir warung tuku obat urus-urus. Diombe wetenge mules. Jaman biyen rong ana WC, rong ana toilet, rong ana kakus. Ning kali mlayu. Belet langsung buka sarung dodok melotrok. Wah begitu ngeden mata. Apa yang dilihat? Sapi ini ning seberang kali. Oh kae sapiku. Ngaten niku lho. Gus Miftah ada pengalaman iki Mbak. Duwe awal kula teng pondok. Teng wetan niku. Urung ana santri. Tasih enten pendopo mburi niku. Ana wong niku mara ning pondok. Ngenteni kula 3 dina 3 bengi mergo kula ngaji teng luar kota nembe mantuk. Atakane kowe ngopo? Ah kula stres Pak Kiai. Lah ngopo? Kula niku ajeng rabi calon bojo kula minggat. Terus tujuanmu apa? Mbok kula diwenehi pelet. Ya Allah. Apa rupaku kaya dukun aku. Tak jarke tak tinggal ngaji meneh 3 dina 3 bengi ngenteni kan. Pokoke aku lah orang diwehi donga karo Gus Miftah ra bakal balik. Pokoke calon bojoku kudu balik. Kula 3 dina mulih niku wong tesih ngenteni teng pendopo mburi niku. Takoni, kowe ngopo meneh? Pokoke lak dereng diwenehi donga kalih Pak Kiai kula dereng bakal mantuk. Tak takoni. Kowe iso ngaji apa ora? Mboten saged. Maca Quran mboten saged. Salat ora tau. Ndonga nggih mboten nate. Wah, cilaka iki aku. Kula pokoke njeluk amalan. Ya wis, iki diwaca. Akhire kula wenehi amalan. Diwaca. Niki macane kapan Pak Kiai? Kowe mulai saiki salat diwaca kapan wae. Sak isomu pokoke diwaca. Arep salat bar masak karep pokoke diwaca. Jenengan pirsa. Donga sing kula wenehke niku napa? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Bocah niki tamu kula niku Pak, mantepe rampung. Yes! Nampa donga saka Gus Miftah. Akhirnya kula delok salat ning pendopo mburi niku. Ora ana masjid jaman sakmanten. Salat Allahu Akbar rampung salat, kertasé dibuka diwaca donga. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Ajeng mulih ning Jakarta ayo mangan dhisik kula suguh tamu mangan arep mangan diwaca dhisik dongane Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. 3 bulan kemudian bocah niku mara nggawa oleh-oleh kathah teng mobil. Wis sapa meneh kula nembe kelingan bocah niku sing njaluk donga niku karo bocah wedok. Kowe sapa meneh? Lah mosok Pak Kiai lali kalih kula. Kowe iki sapa?
kula riyen niku sing njaluk donga pelet kalih jenengan. Arep apa meneh tak pikir apa yang protes kalih kula mergo konangan donga napa. Kula mau ngajeng matur nuwun kalih jenengan Pak Kiai, donga sing jenengan wenehke mbiyen mandi tenan. Lah maksudnya apa? Lah niki bocah sing kula macake dongane jenengan balik akhirnya dadi bojo kula. Kula duwene oleh-oleh macem-macem nika. Bab niku kula suguh mangan, rampung mangan kula bawake bukune anak kula ngaji teng TK nika. Wi bojomu, kowe sakjane goblok tenan apa ora ngerti tenan. Maksudnya apa to? Kowe ngerti ra donga sing mau waca kuwi apa? Lah cetha donga pelet ngoten kok sampai saniki tasik kula amalke. Men bojo kula tambah cinta kalih kula. Akhirnya kula wenehi cepat dibuka kuwi diwaca. Buka bukune bocah TK lho. Begitu buka Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is, doa masuk toilet. Wong niku lak wis mantep karo kiai, mesti mandi. Mesti mandi. Maka disinilah kemudian pentingnya majelis taklim kados dalu menika ingkang kula suwun kalih Gusti Allah mugi-mugi saged istiqomah ila yaumil qiyamah. Pun jam 1:30 pengajiane wis rampung. Kula men gasal sesuk-esuk aja makateng Ponorogo nganti dina Setu. Nggo ndonga bareng-bareng. Niki pengajian istiqomah tadi. Ya muga-muga saged istiqomah. Go, insyaallah minjang ibu-ibu, bapak-bapak, malam Ahad Pahing yang akan datang tanggal 28 Oktober, milad Dzikrul Ghafilin malam Ahad Pahing yang kelima teng pondok. Menawi selo monggo, golek kendaraan mlebu surga bareng-bareng, namanya kendaraan malam Ahad Pahing. Insyaallah minjang aja dirawi kalih Pak Menteri Perhubungan, Pak Budi, kalih bintang 3 dari Mabes Polri, Komjen Lutfi Lubihanto, Kabak Intelkam. Kali insyaallah ada beberapa artis dari Jakarta yang mau hadir. Ala hadini wa ala kulli niyatin shalihah li qada'inal qabul. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatin wa nasabi rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin adad ar-ramlir raqiq salatan tarzuquna biha min ahli taufiq wa tuballighuna bil khudura ila baitil adiq wa ziyaratan qabri wa qabri Abi Bakri Siddiq wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ij'alna waladana wa talamidana من أهل الذكر والرياضة من أهل العلم وأهل القرآن من أهل العبادة وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير إنك على كل شيء قدير اللهم ارزقنا استقامة اللهم ارزقنا بزيادة العلم والرزق والعبادة اللهم ارزقنا زيارة المكة والمدينة اللهم ارزقنا ذرية طيبة اللهم ارزقنا أهلا سكينة مودة ورحمة اللهم ارزقنا بألف ألف قوة اللهم ارزقنا بألف ألف بركة اللهم ارزقنا بألف ألف كرامة اللهم ارزقنا من أهل السنة والجماعة اللهم ارزقنا بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين والعفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.